Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa ay yaqulu rabbuna Allah. Walau la taf'ullahin nasa ba'dahum bi ba'dil lahuddimat shawami wa bi'u wa shalawatu wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi katsira. Yuzkaru fiha ismullahi katsiran wa la yansuranna Allahu may yansuruh. Innallaha laqawiyyun aziz. Udzina lilladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa innallaha ala nasrihim laqadir. Udzina den kai izin lilladzina kedire wong akeh yuqataluna kang den perangi sapa ladina bi annahum zulimu wa innallaha ala nasrihim laqadir. Alladzina ukhriju aihum tegese te alladzina yuqatalun iku alladzina iku wong akeh ukhriju kang den usir sapa ladina. Den usir min diarihim saking omah-omahe alladzina oleh den usir biwiri haqqin lan tanpa sebab sing hak. Fil ikhraji ing dalem diusire. Ma ukhriju illa ayyaqulu rabbuna Allah. Ma ukhriju ora den usir sapa wong akeh sapa para sahabat illa ayyaqulu. Kecuali krana yen ta padha dedhawuhan sapa sahabat ai biqaulihim tegese kelan dawuhe sahabat atau keyakinane sahabat Rabbuna Allah. Rabbuna te pangeran kita iku Allahu Allah. Wahdahu halis sijine Allah. Wa hadzal qaulu tawi ikilah pengucapan tawa ikilah dawuh iku hakun hak. Fal ikhraju mongko te ngusir bihi sebab dawuh Rabbuna Allah iku ikhrajun berarti ngusir bi ghairi haqqin kelan tanpa hak. Walau la daf'uhi umpama ora ana utawi olahe gawe nolake Allah annas ing manusa. Ba'dhum ya sebagiane annas. Lafat ba'dhum badala ba'din dadi badal ba'd minan nas sange lafat manusa. Bi ba'din klan sebagian sing liya lahud dimat yektine bakal den hancurno. Bitasdidi klan tasdid taksiri krana makna akeh wa takhfif lan takhfif lahud dimat. Apa suami u pira-pira biara utawi pira-pira nggon ibadah lirubani kedhe pira-pira pendeta. Wa bi'aun lan tegese pira-pira gereja kana isu tegese pira-pira gereja lin nasara kedhe pira-pira Nasrani. Wa sholawatun lan pira-pira nggon ibadah kana isu tegese pira-pira nggon ibadah lil Yahudi kedhe wong Yahudi bil Ibraniyati lan bahasa Ibrani. Wa masajidu lan pira-pira masjid lil muslimina kedhe pira-pira Islam. Yuzkaru ingkang den sebut fi ing dalem masjid e fil mawadi tegese ing dalem pira-pira tempat al mazkurati kang den sebut apa ismu wahi asmane Allah katsiran klan akeh. Wa tangqati ulan dadi terputus apa al ibadatu ibadah bi kharabiha kelawan rusake ikilah kabeh. Walayan suron nalan bakal nulungi sapa Allah man ing wong yan suruhu kang nulungi sapa man hu ing Allah. Manane yan suruh tegese nulungi sapa man dinahu ing agamane Allah utawa ing tatanane Allah. Inna wa satamne Allah ila qawiyyun dzat sing banget kuwate. Ala khalqihi ing atase makhluke Allah azizun dzat sing menang sing agung, maniun tegese ingkang kokoh ingkang kuat fi sultani dalam kerajaane Allah wa qudratihi lan kekuasaane Allah. Wong-wong sing bakal diparingi tulung Allah iku sapa? Alladzina rupane wong akeh. Makkannahum lamun ngekeki kekuasaan ingsun hum ing alladzina fil ardi ing dalam bumi. Binasrihim kelawan menangi alladzina ala aduwihim ing atase musuhe alladzina. Itenane wong apik setelah menang piye aqamu mongko padha nglakoni sapa alladzina as-sholata ing salat. Wa atawuz zakat wa atau lan padha nekani sapa alladzina az-zakata ing zakat. Wa amaru lan padha perintah utawa gawe urusan, gawe rame sapa ladina bil ma'ruf lan barang apik. Wa nahu lan nyegah sapa ladina utawa orang lakoni sapa ladina anil mungkari sanging barang mungkar. Utawi ki dawuh jawab syarti dadi jawab syarat. Wa ti jawab syarti wa jawab lan jawab iku silatul mausuli dadi silai mausul. Wa yuqaddaru lan den kira-kira ana qablau qoblal jawab apa hum dapah hum mubtadaan hale dadi mubtada. Mubtadaun kang utai hum dadi mubtada. Walillahi lan kagungane Allah sarasan utalan maring Allah sarasan akibatul umuri utawi pungkasane pira-pira urusan. Ilaihi tegese maring Allah sarasan marji'uha te baline umur fil akhirat ing dalam akhirat. Wa iyyukadzibuka lamun gorohno sapa kufar ka ing sira. Fihi ku tetep ing dalam dawuh tasliyatun. Ute ngerem-ngerem utawa ngekeki berita gembira ngek napa nggih banding-bandingno ben ayem nulin Nabi ketika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakot kadzabat mongko teman-teman gorohno qablahum sedurunge kabeh sapa kaum Nuhin kaum Nabi Nuh. Nithu kaumin utai naknisno lafat kaumin maksude fi'ile disukani ta lu kadzabat bi tibaril makna lan nganggo ngitung makna. Wa adulan kaum Ad, kaum Hudin tegese kaum Hud, wa Samud lan Samud, kaum Saleh tegese kaum Saleh, wa kaum Ibrahim lan kaum Nabi Ibrahim, wa kaum Lut lan kaum Nabi Lut, wa ashabu Madyan lan penduduk Madyan. Kaum Syuaib tegese kaum Nabi Syuaib. Wa kudziba lan den gorono sapa Musa. Kadzabat tegese gorono ing Musa sapa Al-Qibtu sapa bangsa Mesir. Kiptiyah lho. La qaumuhu tegese ora kok kaume Nabi Musa, rupane Banu Israila Bani Israil. Kadzaba tegese nggorono sapa haula mengkono-mengkono kabeh rusulahum ing utusane kabeh. Pala kamu iki tetep kedhe sira uswatun utai teladan bihim kelan para rusul. Soale nasibe rasul digoroi wis biasa. Nasibe kiai disalahpahami wis biasa. Mesti falaka uswatun bihim. Fa amla itu mongko napa nggih ngembarno ingsun lil kafirina kedhe wong-wong kafir. Amhal tuhum tegese ngembarno ingsun ing kafirin bi takhirit iqabi klan ngakhirno siksa lahum kedhe kafirin. Suma akhatuhum mongko nuli ngalap ingsun hum ing kafirin bil adzabi klan siksa. Pake fa mongko hale kaya apa kana ana apa nakiri apa oleh ingkar ingsun. Ingkari tegese ingkar ingsun alih mengatasi kufar. Bitakdzibihim sebab oleh nggorono kufar. Engko nek wis tak ingkari bi ihlakihim tegese ngrusak kufar. Wal istifamu te istifham li takriri krana takrir. Krana netepno hukum ai huwa tegese te azab utawa ihlak waqi untumiba mauqi'ahu ing panggonane ihlak, maksude tepat sasaran iku. Faka ayyi min qaryatin mongko pirang-pirang perdukuan atau perkampungan ahlakna kang rusak ingsun ing qaryah, ahlak tuha tegese ngrusak ingsun ing qaryah. Wa fi qira'atin ahlaknaha. Dadi ahlak tuha be ahlaknaha. Wa ya halute qira'ah iku wa ya halute qaryah iku zalimatun iku zalim. Wa ya te qira wa ya te qaryah iku zalimatun iku zalim. Ai ahluha tegese penduduk iku zalim bi kufrim sebab nglakoni kufure ahlul qaryah. Fa ya mongko ta qaryah iku khawiyatun iku dadi hancur. Sakitatun tegese ceblok utawa hancur. Ala urusia tumeka maring atap-atape qaryah suku fiya tegese sak atap-atape qaryah. Maksude omahe hancur sampai sak atap-atape. Wa bi'rin lan pirang-pirang sumur utawa pengairan bi'rin. Wa kam mim bi'rin. Mu'attalatin kang den kosongno matrukatin tegese kang den tinggal. Maknane ya mutu tegese mati sapa ahlua penduduke qaryah. Wa qasrin lan gedung masidin kang kuat. Ya hancur juga maksudnya. Rafi'an tegese ingkang dhuwur. Qalen tegese pirang-pirang gedung sing dhuwur akhire sepi. Maknane ya mutu tegese mati sapa ahlu sapa penduduke qasri masjid sing duwe qasri masjid. Nggih kula terangaken nggih masalah rububiyah, masalah kepangeranan. Di kita kudu yakin, enul yakin nak wong Kristen kuwi nyembah pangeran nggih. Tiyang Yahudi nggih nyembah napa? Pangeran nggih. Tiang-tiang apapun nyembah pangeran. Dan tiap makna nyembah itu pasti secara simbolis nggih, secara simbolis itu ada tempatnya. Misalnya ada yang nyebut itu sinagog utawi niku gereja utawi niku napa nggih wonten mawon guys. Napa pagoda napa-napa mawon pokoke kabeh niku ana tempat ibadah, tempat napa ibadah. Terus ngendikane pangeran niki biasane didamel dalil-dalil tiyang sing radi-radi sekuler. Allah itu akan menolak, nggih, membuat keseimbangan satu kekuatan dengan kekuatan yang lain. Umpama ora ana iku malah sistem ibadah kocar-kacir. Dados nah ayat sing umum kan walau la dafullahi nasa ba'dhum bi ba'dil la fasadatil napa ardu. Dadi mulane niki ngaji ni rungono tenan nggih. Dados konflik itu barokah. Sing mboten barokah nak nganti paten pinaten bi ghairi hakin. Tapi nak tukaran niku barokah. Ora cocok nggih napa barokah. Karena misalnya gini nggih, andekan semua toko itu sepakat, itu nanti harganya tinggi semua, korbannya konsumen. Berhubung ora cocok jor-joran rego, akhirnya banyak sing banting nopo? Banting rego. Berhubung ana banting rego terus jor-joran kualitas. Sing enak nggih konsumen. Karena banyaknya persaingan tuh sing enak napa? Konsumen. Begitu juga menyangkut sistem sosial. Banyak partai politik sing enak konsumen. Apa meneh nak sing kiai sowan kabeh bathi. Lah anak calege sitok ra entuk sitok, lah anak pirang-pirang entuk pirang-pirang. Masyarakat nak caleg sitok ra entuk amplop sitok, lah anak papat amplop papat. Tapi yang kok iku mau dosane bodoni wong papat, paham lha iku kan. Dadi entuk amplop papat tapi bodoni wong papat. Lah nak milih sitok berarti bodoni wong telu, paham nggih? Tapi intinya sistem sosial yang variasi itu baik. Malah kula pernah neliti nggih, neliti tentang sunnatullah. Tidak ada bangsa terhormat kecuali mbek Pangeran diingatkan butuh bangsa sing boten terhormat. Meskipun menurut pandangan manusia. Ketika Rasulullah didik tiang Mekah supaya sopan. Karena orang Mekah zaman itu sudah mulai bangga dengan Nabi Ibrahim. Sudah mulai agak-agak bener gitu dengan bangga duwe bapak tauhid namine sinten Nabi sinten Ibrahim dielingno. Kowe iku nak ambek amat sing apik. Mergo ibumu iku amat. Go Nabi Ibrahim niku angsal Siti sinten Hajar. Hajar iku napa? Amat. Ngono delalah keturutan zaman Rasulullah niku garwane songo iku di antara sing duwe putra iku malah garwa sing Maryah napa Kiptiyah niku nggih hadiah. Hadiah sange raja Mesir. Dados pangeran ngoten. Kadang wong mulya mbah anake presiden, mbah anake kiai gedhe, mbah kiai gedhe, mbah pejabat ning Jakarta. Glethek ku seneng prawan dhuwur gunung. Kadang yo anake bakul sabun, mbah anake bakul mie yo ora roh. Iku pangeran ya. Kowe mbok arani iku kelemahan nggih mboten saged, pancen sistem sosial akan diatur sedemikian rupa. Presiden mletene ngono iku butuh suarane Ruhin. Nek gak ngono ya ora dadi napa presiden. Nek wayahe caleg-calegan ngeten iki wong-wong pejabat butuh kiai zuhud jare dongane mandi. Mbok kiai zuhud wayahe bangun musala butuh proposal. Lha iku wis pangeran dadi mulane ora kena mbok welehno ya ben iku kersane napa pangeran. Mulane sebagian ayat itu luwih jelas oleh nyindir. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatil yattakhidha wa rafa'a ba'dahum fawqa ba'din darajatil yattakhidha ba'duhum ba'dan napa sukhriya. Sukhriya maknane nyek-nyekan. Mboten trimo ngatur tapi napa nyek-nyekan. Manusa ora nggon nyek-nyekan. Misalnya sekarang begini. Kamu melihat presiden orang terhormat, menteri orang terhormat, buka lawang era gelem. Tapi nak mbok delok mletene ngono kok mangan dhuwitku. Perkarane mereka digaji dari uang nopo? Rakyat. Tapi rakyat mbok arani lebih terhormat timbang menteri apa-apa dilakoni dhewe. Mangane kangelan ruwet. Begitu juga wong mlete-mlete sing dadi pejabat ya kadang kecoba seneng wong wedok sing wong desa. Begitu juga kiai, wong soleh. Wis pangeran. Mulane sukhriyan maknane nyek-nyekan. Mboten trimo pengaturan mboten napa? Sukhriyan. Jadi bahan tertawaan. Sama ndak ceritani, saya punya diceritanin orang. Di antara pertimbangan pesawat Boeing bikin pesawat banyak, itu antara yang dihitung tuh ngitung haji. Jadi nggak ada transaksi pesawat terbesar penerbangan kados sistem nopo haji. Jadi kira usah cilik ati, wong Islam kaji butuh pesawat-pesawat gawean Amerika. Ketika kowe cilik ati ngono ternyata orang Amerika gak iso mbayangno larise pesawat tanpa nopo? Tanpa ana nopo haji. Lah sing luwih butuh sapa iki? Sing kaji butuh pesawat. Pesawat operasionale nggih butuh konsumen. Rupa-rupane terbanyak nopo? Haji. Kowe ora oleh protes sing ngene iku. Wis pangeran kersane ngono. Dadi umpama ora ana sistem sing saling membutuhkan, saling salah paham, iku malah donya tutup. Mulane wong ku senajan to bener ngendikane Rabi'ah Adawiyah kudu istighfar. Imam Ghazali nak nyontokno ngeten, butuh istighfar. Contohnya sederhana. Ana polisi mbek kehakiman iku baru kaya wong konflik. Umpama ora ana maling ya ora ana polisi. Umpama ora ana konflik ya ora ana kehakiman. Di lembaga-lembaga sing terhormat iku barokah sebab sing ora bener, paham gitu. Lah mulane nak sok bener iku keliru, mulane do kualat dadi pejabat. Dadi perkarane iku kadang lembaga-lembaga terhormat iku berangkat saka sebab sing mboten napa bener. Iku pangeran. Jadi polisi itu dianakno mergo banyak kriminal. Berarti polisi lahir kok kriminal. Kriminal butuh polisi. Lah umpama ora ana kriminal agak butuh polisi. Terus ana tentara, mergo negara iku ana konflik, ana genting rawan diserang negara liya. Terus ana tentara. Bareng ana genting, ana wong entuk gaji PNS mergo dadi napa? Tentara. Suhakada pangeran gawe, mulane aja geman tentang pangeran wis keben sing duwe ngature ngono. Bener wis meneh. Nek kena entuk gaji istighfar, kok kadang jadi sebab sing salah. Ya terusno ya kena kan, kiai entuk salam tempel mergo wong bodho. Lah akhire muga wong pinter kabeh ora entuk napa salam tempel. Lah nek kiai waras nek disalami tempel istighfar, mergo rodok musibah, paham ya rodok. Lah kula termasuk syukur, kula nu dadi kiai sing rapati entuk salam tempel. Mulane ra disyukur kula, perkarane rapati musibah. Mulane kaya ora usah dadi wong alim-alim tahqiq kemarin entuk salam tempel ngrasa hisab, paham nggih, dadi malah diamalno macam-macam. Iku pangeran nggih. Terus pangeran damel manusa niku wa rafa'a ba'dhum fawqa ba'din napa darajatil yattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya. Sukhriya iku nggo nyek-nyekan. Lho nggih to, saiki misale sampean hafal Quran, larise iku ya mergo wong sugih. Ora iso mbok arani ngapal Quran buta wong sugih. Engko wong sugih lalah ditakdir buta tenan. Mbok dienggo jimat, mbok dienggo tabarruk, pokoke buta. Pejabat nggih ngoten, nangger wayah pejabat suwan kiai. Tapi kiai ini bangga ya ora kena, engko ya ndekne sing buta. Jadi bar dibutuhno buta, bar dibutuhno buta. Pokoke walhasil iku nggih ngoten niku. Tapi umpama tanpa iku dadi hancur. Yo pangeran dadi lahudimat suami wa biya'u wa sholawatu wa masajid karufi asmullahi katsira wa la ansurana wa napa mayyansur. Mulane zaman Rasulullah sugeng niku nak damel contoh niku kowe mbek pembantu iku apik endi? Jare Nabi, umpama ora ana pembantu kowe ya ora iso nglakoni penggawean. Cuma wong iku ditakdir pangeran dadi napa pembantu. Mulane kula nate maos tenggene hadis syarate sedekah ditampa pangeran niku ana sitok sing mesti ditampa nek kowe iso nglakoni. Kowe ora ngrasa ngekeki wong iku kaya butuhe wong iku ning kowe. Dadi padha. Begitu juga mulang, begitu ya dakwah. Misale kula sedekah ning Ruhin 10.000 utawa 100.000. Sing luwih butuh ning dhuwit sapa? Ruhin butuh dhuwit mergo melarat. Oke, butuh dhuwit. Aku butuh ganjaran. Bentuk ganjarane sedekah. Berarti butuh sing nampa. Mestine setiap kowe sedekah ya ngrasa kowe butuh sing di sedekah. Yaiku piye wae ditampa pangeran ngenteni ana sing nampa. Dadi kowe kudu aja di perasaan kowe ngekeki. Nek kowe di perasaan ngekeki kowe engko otoriter ngrasa sok rawan undat-undat, rawan sok berjasa. Padahal kowe ya butuh. Pemene saiki jasa ana sistem perbankan malah ketok nek wong sedekah ora ana gunane. Artinya ora ana gunane ngeten, kowe nyimpen dhuwit ning BCA sak miliar kan tetep sak miliar. Ning BRI sak miliar sak miliar. Lah wong sedekah kan lucu ya. Wong undat-undat jen goblok tenan. Lah mboten goblok piye? Ndekne sedekah kan jare ben diwales ning akhirat. Berarti kan mau koyo kowe ndakok dhuwit ning BCA tabungan kok subuk somben kan. Berarti ke sedekahne Ruhin sak juta iki sanggep bae mbok jupuk somben ning putih akhirat. Mau mbok titipno Ruhin. Ya sudah begitu. Berarti kan gak ono kan faktor amalem ning wong liya kan gak ono kan? Karena kamu yakin tuh kamu ambil di akhir. Nah, sedekah sing wis kelas begini kemungkinan dibatalkan bil manni wal adza sedikit. Kayak kula mulang. Ya wis enggak aku bentuk swarga. Ya selesai kan? Tapi nek aku ngerasa berjasa, kepengen dihormati, tersinggung macam-macam ruwet. Kula ora sejenis itu, paham? Naudzubillah, kampungan mulang ngoten ruwet. Dadi bento, ngoten dadi napa? Bento. Iku latih, ya. Ilmu hakikat itu dilatih. Nanti lama-lama baik. Sampean ngaji juga gitu, ora usah ngrasa piye ngaji ditulis pangeran ya sudah. Paham ya? Iku asli dasar hukum. Terus ngendikane pangeran, pangeran nak gawe salah iku terus barokah. Artis sing wayu-wayu niku iku sebagian untuk dhuwit kok iklan sampo. Iklan sampo ana sampo barokah kudu, paham ya? Umpama pangeran gak gawe ketombe iku ora ana pabrik sampo. Ora ana karyawan. Lah iya mletene ngono rezekine kok barokah napa kudu, paham? Iku pangeran. Ini nggih tontonan, iki wis pangeran kira oleh protes. Jadi mulane ngendikan Nabi wong nak mulya nemen-nemen eling hampir semua asbabur rizki iku sangka masalah-masalah kesalahan. Iku sebagai pangeran ngenyek manusa nak kowe trimo ngono. Mulane Sayyidina Ali nyontokno beberapa inane manusa iku, kowe nak salat iku ora oleh ana najis. Dadi nak kena telek diumbah, nak klambine najis diumbah. Tapi duwe pertontonan sing naif, rupa-rupane tiap wong salat itu mesti nggawa wetenge. Wetenge ana taeke. Wong ngalor ngidul nggawa WC. Dadi kena eling ngono mulyane ning ndi? Wis diarani wajib suci tapi tetep glethek nggawa WC. Iku pangeran. Dadi wong nak mulya nak mlete kon eling mafi ma'iddatika. Mulane ketika Sayyidina Ali wong nak mlete mbok eling sing digawa iku apa? Maksude WC niku sing digawa napa ngalor gitu. Eling-eling ya. Terus niki ngaji ben sampean roh. Dadi konflik-konflik niku asal tidak sampai maksiat kados saling bunuh itu baik. Ketatanan sosial ini bergantung mereka harus saling beda. Kalau nanti mau riwayat teng sebuah kitab, kalau yakin hadis itu tidak dhaif. La tazalu ummati fi khairin ma tabayanu. Umatku ini akan selalu baik kalau mereka itu beda. Kalau mereka itu mau nopo beda, tapi jangan dipaksakan beda lah. Ya kalau mereka itu mau beda. Tapi kalau mereka sepakat malah tidak nopo baik. Nah, dalam banyak kebaikan ini pancen butuh macam-macam. Misalnya tiang iktikaf kabeh ning masjid, ora ana wong ning perapatan, ana kecelakaan sing nulung sapa? Ana wong kesasar sing ditakoki sapa? Misalnya wong kabeh seneng ning masjid, lah terus keluargane sing ngurusi sapa? Tapi kabeh ning omah sing ngurusi masjid sapa? Wis ada di semua sistem fardhu kifayah itu. Mulane fardhu kifayah cara fikih ana salat mati yang ana sing nyolati sitok loro ya wis. Liyane ben ning omah. Lan Imam Syafi'i ngendikan aja geman ulama men tekone salat jenazah, nek ora teko ae. Nggo nunjukno nek iku ora wajib. Tapi nek kene ra wani kan darani sombong. Ya perkara ini tadi, sekali sepakat semua, wong sak desa salat jenazah omah kosong, nek ana maling tanggung jawab sapa? Mulane terus fikih damel kesimpulan, ciri utama fardhu napa nek ana sing nglakoni wis cukup, liyane napa gugur. Mergo kuwatir bahaya nek semuanya melakukan hal itu. Paham ya, terus saniki mulai dilatih menerima perbedaan-perbedaan. Terus umpama manusa ora saling beda, malah sistem ibadah napa hancur. Lahuddimat suami'u wa biya'u wa sholawatu wa masajidu napa yuzkaru fiha ismu wa katsiran wa la yansurunna wa napa mayyansur. Iku wis kersane pangeran. Nomor kali ayat alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalat wa atawuz zakah. Ciri utama tiang saya itu kalau sudah diberi kekuasaan, diberi kesempatan baik, niku mereka mendirikan sholat, melakukan zakat. Terus wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Mau melakukan perintah bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Dan ini yang agak sensitif kalau terangno nggih masalah amar ma'ruf nahi munkar. Iki dawuh Ibnu Khaldun nggih, kula kutip. Biar sampean enggak jadi ekstremis tapi ya juga tidak jadi pemalas. Ngeten nggih masalah amar ma'ruf nahi munkar. Amrun itu maknane urusan nggih. Amrun maknane napa? Urusan. Manhiyun mungkar maknane aneh. Jadi mungkar maknane napa? Aneh. Mulane diarani ma'ruf dikenal nggih. Ma'ruf maknane napa? Dikenal. Mungkar maknane aneh. Iki rungokno tenan nggih. Kula baleni malih nggih. Wong dikeloni ra bojone kan aneh, ora bojone kok ngeloni, berarti mungkar. Wong ngeloni bojone wajar, dikeloni bojone dhewe. Wong nganggo sepeda montore dhewe wajar, ma'ruf. Wae wong kok dinggo tanpa pamit dijupuk aneh, napa? Mungkar. Sebab itu ma'ruf dan mungkar itu aslinya enggak butuh syariat, mau butuh fitrahe manusia. Nah, kata Ibnu Khaldun, sebetulnya nahi mungkar itu tidak kok kamu ketemu orang maksiat terus kamu paksa, kamu jangan melakukan itu. Itu tidak harus begitu. Bisa surahnya itu intiha anil mungkar. Misalnya begini ini yang dicontohkan ya. Ini kalau kutip dulu ya hadis ini. Mar'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqalbihi. Terus wa dzalika ataful iman. Begini cara gambarkan. Dulu itu pernah ada kelompok ekstremis di mana dia itu minoritas sekali melawan dinasti yang kuat. Zaman pemerintahan Abbasiyah, Fatimiyah, macam-macam. Akhirnya dihukum gantung. Walhasil akhirnya mati sia-sia. Karena dia tanpa kekuatan mau merubah nopo? Mau merubah nopo? Kemungkaran. Walhasil terus banyak ulama yang menemukan hadis ma ba'asallahu nabiyyan illa fi mana'atin min qaumi. Niki rungokno tenan nggih. Dan saya tidak main-main dengan fatwa ini. Allah tidak pernah ngutus nabi kecuali dari kelompok keluarga terhormat untuk menghadap, untuk cara sakniki untuk supaya melindungi dari kekerasan sosial. Saya beri contoh ngene iki rungokno tenan nggih ben sampean ora sok pribadi. Kanjeng Nabi ku rak mangkelno cara wong kafir Mekah, tapi ora dipateni, bahkan enggak pernah dilukai. Mergo Nabi saking suku napa? Quraisy. Sementara sahabatnya karena wong biasa Bilal disiksa, Ammar disiksa, Yasir disiksa. Tapi Kanjeng Nabi mboten. Mergo napa? Dari keluarga napa terhormat. Padahal wong Quraisy gak seneng blas mbek Nabi. Nabi Su'aib nggih ngoten. Nabi Su'aib tuh kaume ra seneng, tapi ora disiksa. Perkarane cara sakniki Gus utawa ningrat. Sampai kaume nak muni, "Ya Su'aib, andekan saya tidak mempertimbangkan keluarga Anda, pasti Anda sudah saya siksa. Walau la rohtuka la rojamnaka, wa ma anta alaina bi'aziz." Walau la rohtuka, umpama ora kelompokem, kowe ora keluarga ningrat, wis tak siksa. Wa ma anta alaina bi'aziz, kamu itu tidak siapa-siapa. Mana Nabi Su'aib jawab, qala arohti a'azzu alaikum minallah. Ini rungokno tenan. Nah, kalau begitu berarti amar ma'ruf nahi mungkar itu bergantung asobiyah, bergantung satu kekuatan, imma kekuatan legal politik, wa imma kekuatan sistem keluarga maupun sistem nopo sosial. Kalau ndak, kamu akan sia-sia. Karena ndak ada nabi diutus kecuali dari kalangan apa terhormat. Supaya masa-masa dakwah disalahpahami itu nggak sampai dibunuh. Ini wow kasus Nabi Su'aib kaumnya napa? Napa jenenge walau la rohtuka la rojam naka wa ma anta alaina biaziz. Qala ya qaumi arohti a'azzu alaikum minallah wattakhadhtumuhu wara'akum napa dziriya. Terus saiki Nabi sinten niku Saleh. Nabi Soleh juga begitu. Nabi Soleh itu orang terhormat sehingga kaumnya bilang qalu ya Solihu qad kunta fina marjuwan qabla hadza. Marjuan kamu ini jadi harapan kita. Kenapa kamu sekarang aneh-aneh? Dan ini gue pengetahuan gitu. Kalau begitu, terus fatwanya Imam Ghazali ben sampean ora sithik-sithik muni amar ma'ruf nahi mungkar. Terus Imam Ghazali berfatwa, la budda min rajulin min malin au adna jahin yutahassanu bihi dinuh. Iki radi nyinggung santri sing nemen melarat, paham? Tapi gak apa-apa iki hukum. Mboten napa-napa nek menawa barokah ngaji niki sing melarat nemen-nemen dadi mboten sida, paham nggih niki mergo barokah fatwa niki. Seharusnya orang yang memegang agama itu punya adna malin, nggih punya napa? Adna malin, harta minimal. Au adna jahin utawa punya status sosial minimal yutahassanu bihi min dini, supaya dia bisa membentengi agamanya. Saiki bayangno misale kowe iku melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Ngono nggih, kowe melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Di sistem politik negara yang anti Islam, kowe iso bayangno nglakoni salat. Mboten saged kan? Bagaimanapun kita nyaman sholat di Indonesia, mergo pejabat di sholat. Kita ya ora buruwe wong kafir sing nglarang sholat. Artinya kita sekarang sholat nyaman barokah adnal mal, ada sistem sosial, adnal jah, sistem apa saja sing menopang sholat itu gak dianggap masalah. Lah saiki suratul masalah iso mbok walik, jajal ae saiki kowe urip ning Timor Leste misal. Duwe majikan sing nganggep sholat ku masalah. Ada sistem negara misalnya yang nganggep sholat itu masalah. Kamu kangelan kan sholat. Makanya, lah terus sakwise ngeten iki terus ada sistem demokrasi. Begini misalnya suratul masalah. Wong Islam dukung demokratisasi agama itu untung tarugi. Orang yang kayak Gus Dur, orang-orang kelompoknya Gus Dur dulu berpikir untung. Untungnya begini. Jika non-muslim diberi kesempatan beribadah di Indonesia, maka imbasnya Muslim yang minoritas di mana-mana juga diberi kesempatan sebagai imbalan mereka di dunia Islam nggak diapa-apain. Tapi orang-orang yang ekstremis enggak, cara berpikir berbalik. Ya enggak. Kalau kita membiarkan non muslim ibadah, artinya membiarkan kesirikan. Terus jadi ijtihad sing liar. Tapi kita tahu kan, di Ukraina misalnya orang Islam tertindas, di Myanmar, sing Myanmar teng daerah pundi sing nembe Rohingya, nanti di Thailand, di Patani, tenggene Phuket ya. Macam-macam lah. Terus di Singapura apa di Filipina itu dulu yang kelompok apa itu? Mindanao. Ini terjadi efek domino kan. Ya, kula mboten bener teori ini Gus Dur atau siapa-siapa ndak, ini saya cerita. Setelah ada begitu terus itu udah hanya Gus Dur, zaman Ibnu Khaldun sudah bicarakan itu. Jadi kula baleni malih, jadi kula suwun sampean nak seneng dhuwit nggih monggo mawon, anggep mawon iku adnal jah wa adnal mal sing dadekno kowe iso nentokno salatem. Kowe nak buruhe wong kafir, gak iso nentokno perilaku agamaan ndak, hanya gara-gara terlalu miskin. Lho, kula niku ngrasakno, kula niku kiai, Kang. Kula niku kiai tenan. Sering dikeluhi santri sing melarat terus buruh teng Cina. "Gus, kula niku biasa, Gus, goreng daging babi." Niku kula jek ra tersiksa. Tersiksa kula niku nak dikengken ngeterno anake sekolah teng gereja. Kula cilik kula niku mondok. Tapi barokah melarat nasibe ngoten niku. Saya punya cerita lebih ngeri lagi. Ada temen miskin buruh ning wong itu, wong ya non muslim. Ya agak perilaku sosialnya kacau gitu. Biasanya dek mau cukup kon ngeterno ning nggon-nggon maksiat. Suatu saat bangkrute tenanan. Dikai kunci mobil, pokoknya golekno paling ayu. Terno ning omahku, waduh, tau ngaji Fathul Muin wong itu piye saja. Dekne lagi sadar, methuki kula nu nangis. "Gus, kula niku kualat mbek hadis kadal faqru ayyakuna kufron. Fakir iku mendekati napa? Kekafiran." Mboten iki sing melarat-melarat ben tobat. Nak melarat temu ya rada musibah, ben roh maksudnya. Mboten iki urusan hukum, ora kok nyinggung wong melarat. Dulu dia itu pernah janggal dengan hadis itu. Wong Nabi biasanya dawuh ahyini miskinan, kepengen melarat, kok iki kok muni fakir ku mendekati napa? Kafir. Dia ini janggal kok. Kok Nabi kesane arogan? Biasanya Nabi ku bilang melarat kok ora. Karena dia melarat kepengen dibela Nabi. Dadi roh hadis kadal faqru ayyakuna kufron niku janggal deh. Bareng ngalami nasib ngoten tangisan. Walhasil dia metu gak kerja, terus metu kula mbek nangis. "Kualat tenan, Gus, kula." Ini cerita, sama rasa tersinggung, cerita hukum. Berarti kalau sekarang umat Islam berpolitik itu baik karena lewat partai Islam umat Islam itu nanti sholatku gak aneh. Wis anggap ae ben sholatku gak aneh. Kowe duwe dhuwit di kekuatan sistem sosial yo baik, tapi kabeh nggo jaga keberlangsungane salat. Ora hadzun nafsi. Sanggep ae duwe dhuwit nggo ngenakno aku nak salat ora ono sing nglarang, tapi nak dhuwitku gantung wong sing ora salat iso wae aku dilarang salat. Iku ya wis masuk alladzina immakkannahum fil ardi aqamus salat. Di kula suwun sampean sing melarat ya cita-cita wae duwe dhuwit sing dadekno gampang salat. Lah nek sampean wis betah melarat, tapi kula melarat lah salat teng mriki lancar ya alhamdulillah. Jadi kan gak masalah kan, gak ada akibat apa. Tapi ki aja mikir ngono, gara-gara melarat wis turunan iso wae anak sing buruh. Sebenarnya ngalami hal yang tidak kamu ala. Ya kan mungkin saja saking kowe melarat terus anak masuk ben buruh ning Jakarta, sing roh sapa? Buruh ning wong sing ora salat. Ojo kok mentang-mentang kowe saiki gak ngalami gak mikir anak, lah iku termasuk harus kamu pikirkan juga. Niki syariat. Kowe kudu mikir apa wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim napa dzurriatan dhi'afan khafu alaihim. Tetep kudu mbok pikir. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, beja-bejane wong iku sing duwe dhuwit utawa pangkat sing yutahassanu bihi min dini, sing iso nggo bentengi napa agama. Anak kowe nglakoni ngono demi anak iku tidak ngurangi zuhud. Bahkan kok Nabi Khidir dadi panitiane anake sampeyan. Iku sing diceritakno teng Ashabul Kahfi ketika ana cah cilik anake wong soleh. Abahe kapundhut. Abahe sempat nyimpen mas batangan. Iki eling-eling kene. Dadi dhisik ana wong soleh mati nyimpen mas apa? Batangan ora. Tenan iki mas batangan ora mas. Disimpen teng tembok. Suatu saat tembok ini badhe rubuh. Konsekuensine nak rubuh mas batangane konangan. Nak konangan dipek wong dolim. Dolim. Lha ape rubuh ditata Nabi sinten? Khidir. Nabi Musa protes, wong karuan tembok ape rubuh kok mbok tata, padahal penduduk kene iku wonge nakal-nakal. Jawab Nabi Khidir sebuti, wa ammal jidaru fakana li ghulamaini napa yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihah. Jadi fatwa-fatwa zuhud sing berlebihan wong ra oleh nabung ngomong kosong, tak jamin. Itu ditentang oleh ulama-ulama syariat. Karena di cerita Ashabul Kahfi ini jelas kan, wong soleh nyimpen emas batangan ning tembok demi anake, keberlangsungan kesalehan apa? Anake. Ternyata dipanitiani Nabi Khidir supaya emas ini gak jatuh ke tangan-tangan orang zalim. Toh orang ini ketika nyimpen tetap disifati Allah wa kana abuhuma sholihah. Iku nang nunjukno nak wong soleh nabung iku gak ngurangi kesalehan. Tapi rasa mbok mafhum mukhalafah, nak ora nabung ora soleh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora usah ngono, ora usah mbok jero-jero. Pokoke intine iku ana ayat wong soleh nabung iku gak ngurangi kesolehan. Wa kana abuhuma sholihah. Saiki wong do ora ngalim, sing fatwa zuhud berlebihan nganti wong sawangane duwe dhuwit dosa. Padahal mau dukung awake dhewe, paham nggih, sing fatwa dukung napa? Awake dhewe. Keliru, pokoke barang berlebihan keliru. Lah sing seneng donya ya berlebihan. Nganti miliaran kun, gak jelas hitungane. Nek cara kula sak sedengan misale sak rugen mati ya warisan piro kan? 50 juta. Piro? Mesin bubut. Mesin bubut anake cek kangelan. Maksudnya cek kangelan ngerjakno. Nak emas sak karek ngedol lho. Mboten sing bener ya emas utawi ya tabungan lho. Mesin bubut padha karo ngekek penggawean. Mboten, kula setuju mbek fatwane Ibnu Khaldun karena berdasar sejarah itu enggak ada nabi kecuali dari keluarga terhormat. Nah, terhormat itu tadi terus kata Imam Ghazali sebetulnya ndak harus terhormat kamu jadi presiden atau bupati. Ada adnal mal, ini rungokno tenan. Ada adnal mal atau adnal jah yang yutahassanu bihi min dini supaya bisa menjaga agama. Nah, sekarang kalau pertanyaannya gimana Gus kalau globalisasi itu tadi? Jangan-jangan misalnya kalau kita ngobong gereja di Indonesia misalnya, terus masjid yang minoritas di negara lain diobong sebagai balasan perlakuan umat Islam mayoritas di Indonesia, terus gentenan Islam sing minoritas di negara lain ditindak. Itu jangan-jangan kita termasuk sebab, dan teori itu juga sah. Wong pangeran yo momoh tenan, cara ora pangeran yo kapok tenan mbek teori iku. Cara ora pangeran. Makanya niku nyata, wong sahabat itu jenenge sahabat anyar-anyar Islam yo over. Kados Ruhin Mustafa seneng-seneng kula atau over. Saking overe bedina misoi gereja, misoi watu pangeran iku. Jancuk, watu kok disembah. Pangeran opo watu jancuk, watu kok disembah. Akhirnya wong kafir males piye, jancuk pisan pangeran. Pangeran akhirnya kena kan? Pangeran ya pangeran Allah akhirnya kena. Akhirnya ana syariat anyar. Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullaha adwam bighairi ilm. Mat sahabat temu aja oleh misoi pangerane wong kafir. Kurbane aku mat. Jadi jangan kira semangat tuh. Misalnya kaya Ruhin terus semangat ngiyakno aku ora ngiyakno kiai liya, aku ora diamuk kiai akeh. Dadi kabeh melane Nabi nate dawuh la yasubbur rajulu abahu. Wong jogeman misoi bapake. Sampai Nabi dibantah ya Rasulullah wa hal yasubbur rajulu abahu. Mosok tiyang misoi bapake piyambak. Terus Nabi jawab, ya subbu abar rajuli fa yasubbur rajulu abahu. Ya misoi bapake wong, akhire bapake dekne dipisoi. Ya mau misoi pangerane wong, akhire pangeranem dipisoi. Lah pangeranem iku sapa? Ora Allah kan? Nah, sistem global itu ya teori itu ya mungkin. Jadi kalau Anda berbuat baik sama agama lain, mungkin agama lain berbuat baik sama kita. Di negara yang saudara kita minoritas, kayak di Bosnia, di Rohingya, di Phuket, di macam-macam, di Mindanao, mungkin bahkan di Amerika. Mulane wong kendel ning Pulau Jawa perlu ditakoki, kowe kendel mergo mayoritas apa mergo jihad? Sampeyan tak critani, ini kisah nyata kula ndek kanca khusuk era karuan. Nek ana ora salat gething era karuan. Islam apa, Islam ra gelem salat ngene. Suatu saat dek niku uripe ra karu-karuan, akhirnya pindah ning Irian Jaya. Ning daerah mayoritas Kristen. Bareng kenalan kabeh jenenge martune sapa Kristen-Kristen. Suatu saat kenalan mbek wong jenenge Kristen Abdullah, alhamdulillah. Padahal wonge ora salat. Mergo butuh tenan, butuhe ketemu Islam, ra salat tak elas, sing penting apa? Islam. Terus dia sadar, bener jenengan, Gus, kula gething wong ra salat itu mergo ning Jawa, Gus. Bareng ning Sumatera, ning di daerah Irian. Gak iso gething. Kowe gething wong ra salat tak ning Jawa, jajal saiki manggon Amerika. Ketemu wong asal padha Islam ya wis seneng. Lah iya, artinya hukumnya wong gak ternyata ada ruang dan apa? Waktu. Ya kok kowe darani bojo ayu mergo ora tau metu. Ya kaya ngono. Sering metu mesti tak ngerti kan, waduh. Dadi wong ora ono sing bener asline, paham iki cerita. Wong iku asline ora ono sing bener. Anggere ana pembanding ya taqabbal apa napa? Minna minkum taqabbal apa? Ya kan. Mulane nganti dadi guyonan, kenapa wong tawaf kok asring bojone do ucul, mergo sing lanang delok bojone wong liya. Lali bojone sing elek terus dibarno. Ya tenan sebagian yang ngono tenan. Wong akeh sing diamuk sing lanang. Wong kok ayune ngono. Ngomong apa, Pak? Lho niku kanca kula tenan. Ngomong apa, Pak? Ya jujur wae jare sing lanang jawab. Masa wong jujur gak oleh jare apa? Wong jujur apa? Lah saiki sampean mulai mikir. Nak saiki ning Jawa ana wong Islam gak salat, oke kita gedeng atas nama fitrah agama. Roh wong minum ya gedeng. Tapi sebagian gedeng kita memang masalah kondisi. Buktine hal yang sama kowe ketemu wong Islam ra salat, nak kowe ning Irian Jaya, mbok ning Timor Leste kowe seneng. Pira-pira ketemu padha napa Islami, senajan to ora napa ora salat. Mulane bener, sak dhuwur-dhuwure ilmu wa fawqa kulli dzi ilmin napa alim. Sak dhuwur-dhuwure wong alim mesti ana wong alim. Saya itu baca teorinya Imam Ghazali, Ibnu Khaldun, terus teorinya Shalahuddin Al-Ayyubi. Memang teori itu saling pembanding dan itu mesti kesimpulan saya tadi walau la dafwahin nasa napa ba'dhum bi ba'din. Jadi semua teori ini saling melengkapi. Ya memang kalau ketika kita dewa-dewa no fakir, zuhud, enak, tanpa hisab, ini seakan-akan kita itu seneng fakir. Mergo bebas hisab. Nah, tapi nak ndelok ra ndek kekuatan bergening ambek non muslim terus kowe ape salat kangelan. Lho nggih to, misale sampean buruh ning Jakarta. Posisi buruh, majikan ra salat teko nyupiri, wae salat ra mandek kowe apa? Nah, tapi nak kowe sing majikan buruh ra salat, wae mandek kowe salat. Ayo malah salat anutlah ra paham lah wis makmum. Gak tak pecat, selesai kan. Oh, tetep gara-gara melarat itu tetep ra iso aqamus salat. Mulane ngaji ku sing imbang ya, aja pengagum kemiskinan. Melarat itu rasa mbok kagum-kagum biasa ae. Tapi aja mbok gedhingi dosa kowe. Kuwalat wong melarat ku napa? Gedhing wong melarat apa? Dosa. Tapi aja dukung, maksudnya wis ora usah didukung wis akeh malah napa? Mbok dukung. Wah, malah parah, malah napa? Parah. Lah amar ma'ruf nahi mungkar itu syarat utama tadi ada adna malin nggih, ada adna napa? Jahin untuk yutahasson. Buktine semua nabi itu punya kekuatan sing dadekno enggak tersiksa. Ini ku ma ba'atsallahu nabiyyan illa fi mana'atin min qaumi. Allah ndak pernah ngutus nabi kecuali dari kasta tertinggi. Nggih tujuane wau, ada sistem sosial yang menjaga. Lucu kan wong kures gudinge ngono mbek Kanjeng Nabi, tapi ora tau mateni mergo sungkan Abu Thalib. Sungkan sinten? Abu Thalib. Sayyid Abbas urung Islam, tapi nak Nabi dipateni ya ora trimo. Sampai Darun Nadwah kebingungan carane mateni Muhammad ku piye, wong dekne keluarga napa ku Quraisy. Sampai ana iblis mendo-mendo wong ngene ae, tiap desa ngirimno satu pemuda. Engko ben dame Muhammad berceceran, ape nuntut sapa ndek nek sing mateni tiap desa duwe utusan sing mate kangelan. Mergo Nabi diutus fi manaatin mingkau. Ketika Nabi pindah teng Madinah niku asline nggih mboten wong asing-asing amat. Mergo tiyang Yasrib niku wonten suku besar jenenge Bani Najjar napa? Bani Najjar. Bani Najjar niku keluarga besar Nabi saking Sayyidah Aminah. Mulane teng Barjanji diterangno ketika Sayyid Abdullah gerah niku mergo niliki keluargane mim Bani Najjar. Paham ya? Dadi intine ya gadah manaatin ming kaumih. Ngene niku Bani napa? Bani Najjar. Jadi napa jenenge sebut ini Wa makatha fihim syahron yu'anu nasukmahu wasakwa. Niku suku napa Bani Najjar, akhwalihi min Bani napa Najjar. Dadi eling-eling. Dadi mboten saged. Mane sampean ya ora usah protes, kadang-kadang kena apa wong alim-alim ya rontok-rontok Gus, rontok-rontok mulya, karepe ben rapati repot nemen-nemen. Misale kayak wong alim terus wong biasa total wino terus kon bubut ruhin. Lah wayahe mulang wayahe kon apa? Bubut. Ayo repot. Dadi Gus pangeran ape ora ngono ora digaji. Jadi paham gitu. Terus kula suwun ini fatwa resmi secara ilmiah. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar dibutuhno adna jahin wa adna napa mali. Sebab itu mulai riyen agama ini butuh syaukah, butuh kekuasaan. Nah, ketika butuh syaukah itu terus wong nafsiri macam-macam. Ono sing menganggap itu partai politik sehingga mereka mendewa-dewakan partai politik. Ono sing menganggap itu uang sehingga harus orang Islam harus kaya. Ada yang mengatakan itu ilmu, macam-macam. Sing bener guys, semuanya itu memberi nopo kontribusi. Kita harus nggak usah munafik lah. Dulu yang bisa ngusir pasukan salib ya sistem negara karena saat itu Salahuddin Al-Ayyubi termasuk panglima perang. Sing iso ngusir pasukan salib itu termasuk nopo sistem negara. Tapi kita percaya sistem negara nggak repot. Nyatanya orang-orang Islam yang minoritas di negara-negara barat karena sistem sosialnya baik, perilakunya baik, menjadi menarik, akhirnya juga bisa mengislamkan orang banyak. Seperti Islam Gujarat, Punjab, ke Aceh. Mereka hanya pedagang, sistem sosialnya baik, tahu-tahu menarik. Walhasil orang Aceh banyak sing nopo Islam. Terus sampai Wali Songo itu tidak mengandalkan negara, mengandalkan sistem nopo sosial, terus macam-macam. Tapi intinya butuh adna jahil wa adna nopo malin. Ya, artinya kalau Islam pertama masuk Indonesia itu wong sugih ta wong melarat? Ya wong sugih, wong pedagang lintas negara, pedagang biting ora ngarah kene iso lintas apa? Negara. Wong iso pedagang lintas negara India Aceh iku. Ora cukup ora pedagang biting nggo umbale tok wis. Entek wis. Paham gitu terus niki nggo peringatan dadi lha itu sing jenenge tamkin. Lah iku maknane tamkin. Ini terus kembali ke ayat ini. Lah ngono iku jenenge maknane tamkin. Tamkin itu kekuasaan. Makana yumakkinu tamkinan wis tetek. Lah tetek iku butuh adna malin wa adna napa jahin. Syukur-syukur maksimal, tapi minimal napa adna, minimal napa adna. Nggih contoh paling gampang ngeten nggih. Ini misalnya waya pemilu nggih. Kula pernah ditanya sama seorang kiai, "Gus, Partai Islam andekan bersatu kan tetap kalah sama Partai Nasional karena yang menarik itu Partai Nasional misalnya. Itu apa kita wajib bela Partai Islam apa enggak?" Ya, jawaban kula sederhana, saya ini tidak orang politik tapi nak kon cerita hukum iso. Wis bakas hukum wis secara hukume piye? Ya hukumnya nak ra setuju ngetokno ra setujune. Misalnya begini, Partai Nasional itu didukung 80% menang. Partai Islam 20% mesti kalah. Kamu jangan karena putus asa bilang, yo sudah kalau ditimbang mesti kalah ya tak kekno partai nasionalis misalnya. Berarti nanti partai nasionalis malah besar kepala karena merasa bangsa Indonesia 100% dukung dia kan. Tapi kalau yang partai Islam tetap ngetokno Islam kan dia sadar ketika menang pun sadar ada 20% yang enggak milih dia. Paham ya? Lah kadang wong cara berpikir gak ngono, Mas, timbang didukung kalah menisan numpang wong liya, mestinya ndak begitu cara berpikir. Mergo kok gak ono adna jahin. Nyatane gara-gara untuk suara 5%, 6% ya nyatane sing lamar isih akeh. Senajan akhire dadi bulet lah kan sing lamar ya akeh. Ya barokah entuk kan ono adna jahin kan. Lho umpama 0% kan gak ono sing lamar, mergo gak ono adna napa? Jahin. Ya cara cah wedok ono ayune lah kok ono sing lamar, sekarang ayune blas kan repot kan. Lha iku hebate ulama-ulama riyen terus menjaga agama ini butuh adna jahin wa adna napa? Malin. Lah adna malin itu kuwatire nggih kados sing dialami wau kanca kula wau nganti ngalami kadal fakru ayakuna kufron. Misale ke nyupiri wong fasik. Terus kon ngetero ning nggon maksiat. Misale ke apal Quran atau iso maca Fathul Qorib. Piye iki hukume? Nulung maksiat. Tapi nek aku ora tak turuti dipecat. Bojoku ora mangan yo maksiat. Bareng goleki kanca ruhin padha mlarate. Maksiat kae kan. Ruwet kan? Lha iku gara-gara apa? Gara-gara fakir kan? Lha iku maksude Nabi kadang dawuh kadal fakru Ayyakuna kufron. Tentu ya konteksnya tidak selalu, tapi memang ada suratul masalah, ada bentuk kasuistik yang memang ekstrim kan, napa? Ekstrim. Mulane riyen pas ana kecelakaan teng Jakarta, anake menteri nabrak wong mati. Bariku anake artis nabrak wong napa mati. Lah pas niku wonten kundangan kenduren teng kampung kula, nggih tiyang kathah. Walimat tasmiyah. Kula kan terkenal ora tau pidato, wis masyhur. Tapi wong niku waliman terus ya wong cangkem do luwe, wah gara-gara sugih lho Gus. Muga ora sugih agak ngarah nabrak wong. Lah perkarane apa? Lah ora duwe mobil kok nabrak apa? Jadi gara-gara sugih akhirnya nabrak wong ya. Mergo duwe napa mobil. Tak omongi. Lah supir-supir sing kere-kere tenggane nabrak wong. Ora melok duwe tapi gara-gara supir nabrak wong. Lah iku tangga-tangga sing nabrak wong di penjara, iku melarat. Iku lah ya iku melarat. Gara-gara melarat jadi supir buruh, akhirnya nabrak wong. Akhirnya kula terpaksa. Mau kan Sohibul Bait nganggon kula pidato. Ya aku gelem tapi ben nerangno iki tok. Ngeten, manusa niku teorine mesti salah. Nak separo. Maksudnya piye Gus? Ngeten. Nak sing nabrak iku anake wong sugih, gara-gara sugih wong iku nabrak. Engko gara-gara duwe dhuwit wong iku selingkuh. Ketika rame-ramenya banyak tokoh yang punya babon nganti 40, orang bilang gara-gara sugih selingkuh, gara-gara sugih main perempuan. Tapi lucu kan, manusia iso mbok walik kan. Engko nek ana wong melarat dadi lonte, gara-gara butuh ekonomi dadi lonte. Lha sing bener iku ndi? Lha iya kan? Lonte-lonte kalau kamu tanya, sebagian alasannya karena apa? Ekonomi. Tapi kok wong-wong sugih sing ngrentengi wedokan gara-gara kelar ngrentengi duwe ekonomi. Lah kok lha iku sing bener endi? Lah itu teori. Terus kalau takut, lah sing bener putih kok. Lah aku kiai sing bener hidayat ora hidayat tau bener. Nek sing untuk hidayat gak maksiat, sing ora untuk hidayat cangkem pula kok terus menang-menangan ya ora ngono. Artinya kalau teorinya manusia pasti salah kan? Kowe muni mergo sugih dibatalkan teori nek ana lonte melarat alasane ekonomi. Lah kuwatir kula sampean ngaji itu ndak memahami itu. Lane kula nganti nerangno detail masalah teorine Ibnu Khaldun, Imam Ghazali itu tadi. Alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalat. Dikai kesempatan iki nglakoni salat. Lah kesempatan yo macem-macem. Nisbate buruh ambek majikan, luwih di kesempatan di salat. Luwih di kesempatan majikan. Berarti nek iso wong Islam aja dadi buruhe wong ora salat. Karena kowe nak buruhe wong ora salat mengancam potensi salat Anda. Paham gitu. Jadi wa hakada, pokoke al-wasail fi hukmil maqasid. Cara teori usul fikih al-wasail fi hukmil maqasid. Dieling-eling ya terus kula fatwa tenan teng mriki pokoke sing wis biasa melarat berlebihan saiki ora usah napa berlebihan. Melarat sing biasa-biasa wae, paham ya sing biasa wae. Karena menurut teori amar ma'ruf nahi mungkar itu bahaya sekali dalam konteks ono hegemoni, ono teori macam-macam eksploitasi itu bahaya sekali bagi kaum lemah. Makanya kita kepengen makan nahum fil ardi, tapi langsung aqamus sholat wa atawus zakat, terus wa amaru fil ma'ruf wa nahu napa anil mungkar. Eling-eling lha iku syarate kudu napa wonten adnal jah ambek adnal mal. Ya wonten adnal jah ambek napa adnal. Kula ngrasakno nggih Arab Saudi niku. Arab Saudi ku ora iso politik. Tapi Amerika ora iso bayangno urip tanpa Arab Saudi ndi minyak sakmono iki. Boeing ora iso bayangno ora ana musim haji mbek umroh. Pesawate sing nganggo sapa? Dadi wan artine kan duwe bergawe kan gara-gara barokah sugih. Barokah napa? Sugih. Kula nate delok film barat oleh ku guyu ra bar-bar. Film kiamat 2012. Oleh ku guyu ra bar. Kula kan ambek ngenteni kiamat nak menawa kiamat tenan dadi sering di SMS kanca-kanca sing nggih padha kene ambek kula biasa guyon. Gus ngentosi kiamat teng pundi sing kiamat 2012. Tanteni ning omah. Monggo Gus ngenteni bareng-bareng teng mriki. Walhasil kula delok film kan dipersiapkan kapal sing bebas napa kiamat. Ada pakar apa, pakar kimia, apa pakar fisika, apa pakar iku mlebu. Bar iku ahli apa mlebu, ahli listrik. Terakhir wong Arab utak-utuk mlebu. Ditakoki mbek wong, lha iku ahli apa? Iku ora usah ahli apa-apa, iku sing biayai. Ternyata di barat tuh gambaran wong Arab itu tukang nopo biayai. Dadi sing Arab teko mau utak-utuk tok. Wong do takok, "Lah itu ahli apa?" Itu ndak perlu ahli apa-apa, itu yang biayai. Dan gambaran wong Arab itu Lu ternyata di dunia nyata itu ada. Ketika direktur Boeing ditanya, kenapa sering bikin jet pribadi? Yang beli siapa? Nyediain orang Arab. Ya. Nyediain apa? Orang Arab. Gak melete tapi orang Arab. Loh iya, di Jeddah itu ada bandara pribadi. Bandara Haji, Bandara King Abdul Aziz, bandara jet-jet pribadi. Saking akeh wong di jet pribadi. Nang kene wong numpak pesawat melete ora karuan. Barokah iku wong Arab dihormati. Teng pundi? Eropa. Ya wong Arab ora perlu iso bal-balan. Sulaiman Al-Fahim cukup tuku Manchester City, selesai wis. Lah apa? Jadi pelatih buruh, jadi bintang nggih napa? Buruh. Aku sing duwe napa? Wong Arab. Jadi kula nu maca ngoten iya bener alladzina immakkannahum. Saiki Sulaiman Al-Fahim pe salat Manchester City perlu pamit ta ora? Perlu pamit wong sing duwe. Jajal dekne misalnya tukang sapu. Apa salat tak? Pamit kan? Berhubung sing duwe. Menawa malah sing ora salat-salat, tatakno sajadah iki aku wis salat. Lah iku jenenge wis makan nahum napa? Fil ardi. Mulane aja geman gedeng wong sugih nemen-nemen ya aja geman, gedeng melarat nemen-nemen aja geman. Iki fatwa ilmiah. Terus sampean kudu mikir dadi makanna. Dadi maknane tamkin iku cara Imam Ghazali, cara Ibnu Khaldun apa? Adna malin wa adna napa? Jahi. Yang untuk mengawal agama. Ya, tapi nggih wau, kalau dalam sistem global kowe nganggo teori napa wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi fayasubbullaha aduwam bighairi ilm. Jadi kayak jogeman ngerusak tempat ibadah wong liya, jangan-jangan saudara kita yang minoritas di negara lain jadi korban sasaran. Nak niatem ngono iku toleransi yang baik. Nak niatem ngono, kaya kowe ra misoi pangerane wong kafir, kuwatire Allah. So, ya akhirnya Kanjeng Nabi itu wis amat lereni iku. Pertama dikongkon nanti sempat jadi syariat. Jebule akibate pangeran apa? Dipisoi, dadi korban. Mulane penting nasa mansuh ya penting. Nyatane kejadiane malah ra karu-karuan, napa? Mboten karu-karuan. Wa iyyukadzibuka faqad kadzabat qablahum qaumun Nuh wa 'Ad wa Tsamud wa qaumu Ibrahim wa qaum sok budi nggih. Afalam yasiru fil ardi. Afalam yasiru ana ta ora padha mlaku sapa kafir Mekah iku kufaru Makkah ta fil ardi ing dalam bumi. Adakah mereka ndak jalan-jalan? Maksudnya jalan-jalan iktibar. Fatakuna mongko dadi sebabe ana iku lahum kedhe kufar apa kulubun pira-pira ati. Yaqiluna kang iso mikir sapa kufar biha klan kulub. Ma ing perkara nazala kang tumurun apa ma bimukadzibina klan pira-pira wong sing mendustakan qablahum sedurunge kafir Mekah. Au adzanun to dadi duwe kuping yasmauna kang iso krungu sapa kufar biha klan adzan ben rapati budhek nemen-nemen mergo roh tema dunia, roh donya. Ai ikhbarohum utawa akhbarohum tegese pira-pira kabare kufar bil ihlaki lan den rusak. Wa kharabid diyari lan rusake omah. Fayak tabiru moko dadi itibar sapa kafir Mekah. Fa innaha fa innal qissah. Kejadiane wong ngene, ayul qissah tegese kejadiane ngene. Nganti wong kafir ra iso mikir kejadiane ngene, la ta'ma. Ora picek apa al absaru pira-pira pandangan mata. Walakin ta'ma tetapi ini picek apa al-qulubu ati alati kang fisuduri kang dalam ati. Wong kafir iku mripate ora picek, tapi atine picek. Wa yastajiluna kalan padha kesusu mempersegerakan sapa kufar kang sira bil adzab iklan terjadine siksa. Wala yukhlifalan ora bakal nyulayani sapa Allah Allah wa'dahu ing janjine Allah. Bi inzalil adzabi kelawan nurono siksa. Fa anjazahu mongko nurono sapa Allah ing azab yauma Badrin ing dalam perang Badar. Wa inna yauman lan sak temene sedina inda rabbika mungguhe pangeran sira min ayamil akhirati sangi pira-pira dina akhirat bisa babil adzabi iklan sebab anane siksa ka alfi sanatin. Iku padha karo 1000 taun mimma sangi hitungan ta'uduna kang ngitung sira kabeh bita iklan tak ta'udun wal ya ilan ya mimma ya'udun fid dunya ing dalam dunya. Wa ka'ayyin min qaryatin pirang-pirang desa amla itu kang ngembarno ingsun lah maring Korea. Wa ya halite Korea ku zalimatun iku zalim. Akeh perkampungan sing tak barno padahal zalim, tapi sekali tak jupuk summa akhadtuha. Mongko nuli ngalap ingsun ha ing Korea ai al muradu kang dengarno iku ahluha penduduk Korea. Wa ila jalan maring ingsun sarasan al masiru tai bali ai marjiu tegese nggon bali. Kul ngucap sira Muhammad ya Yohanes eling-eling manusa ahla Makkah tegese penduduk Mekah zaman iku innama ana. Angin mesti nurut ingsun aku maring sira kabeh nadhirun iku wong sing ngekeki peringatan mubinun kang jelas. Bayunul ingzari tegese banget oleh ngekeki peringatan. Wa ana ingsun basyirun ngekeki berita gembira lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Alladzina mongko te wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina wa amil lan nglakoni sapa ladina as-solihati ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhi ladina maghfiratun te pengepuranan minadz-dzunubi sing pira-pira dosa. Wa rizqun lan rezeki karimun kang mulya, wa rizqun karim al jannatu swarga. Waladina te wong akeh sao kang tumandang sapa ladina fi ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Ayul Qur'ani tegese Quran. Oleh tumandang fi ibtaliha kelawan batalno ayat. Mu'ajjizina kang ngapesno kabeh. Nah, kirae kita mu'ajizina kang gawe kapesan kabeh. Man ing wong atba kang anut sapa man to itaba kang anut sapa man anabi ing Kanjeng Nabi ayun sibunahum. Utawa yan sibunahum tegese nisbatna sapa ngakeh hum ing man itaba nabi ilal atsi maring apes. Wa yuthabbitunahum lan padha ngekeki apa nggih nglemahno ngoten nggih. Nglemahno sapa kufar ing ashaban nabi anil imani sing iman. Muqaddirina tegese ngira-ngirana sapa ngake azana ing apes kita anhum saking kabeh. Wa fi qiraatin mu'ajizina musabiqina tegese kondisi kabeh lan ora ing kita. Ya dzununa tegese nyangka sapa kufar ayu fawituna yen to ngepotno sapa kufar ing kita diingkarihim sebab ingkari kufar al-ba'sa ing tangi sangka kubur wal iqab lan siksa. Ulaika te mengkono-mengkono kabeh iku ashabul jahim iku penduduk neraka jahim ayin nari tegese penduduk neraka. Niki kula terangno nggih masalah istilah pangeran nggih. Alladzina amanu napa wa amilus sholihat. Terus wonten sa'au fi ayatina mu'ajizina napa mu'ajizina. Ngaten kula terangaken nggih. Kena apa Quran niku dianggap mukjizat paling dhuwur nggih. Kula niku ngrasakno tenan nggih. Dawuhe ulama niku mudah difahami, tapi nak mbok angen-angen terus koyok kadang iku ana konteks sing gak pas. Niki rungokno aja salah paham nggih. Kula nu pun neliti min awalihi hatta akhirihi. Pangeran nak dawuh rak datar. Pokoke wong iman lan nglakoni ngamal saleh iku swarga. Nak wong elek lan nglakoni kekafiran iku napa? Neraka. Itu beda mek dawuhe ulama. Ulama iku ana provokasine. Wong nak minum arak iku salate ra ditampa 40 dina. Wong salat ngethuk kaya apa, tapi nak ngrasani wong tetep neraka. Pokoke nak dawuh iku ekstrem-ekstreman. Dadi nak sedekah akeh kaya apa nak diundat-undat ora ono napa ganjaran. Itu beda dengan istilah Quran. Lah Rasulullah itu kadang pakai istilahnya Quran, kadang pakai istilahnya ulama. Maksudnya istilah-istilah yang dipakai basaria. Itu ada seorang ulama yang meneliti itu. Ternyata memang tetap kualitas dawuhe Allah sing netral itu lebih serius dalam konteks real. Niki rungokno aja salah paham nggih. Lebih serius dalam konteks napa? Real. Misalnya begini. Ana wong ku bar mabuk, bar zina, bar korupsi, bar judi. Wis pokoke kabeh elek dilakoni. Bar iku terus mulai. Bareng mulai ana cah cilik ditabrak mobil dislametno. Kira-kira keluargane iku matur nuwun ta ora? Mboten fair menjawab. Matur nuwun kan? Matur nuwun. Kamu kan enggak dalam teori nyata kan enggak ada syarat yang oleh nulung cah cilik sing abi ditabrak mobil syarate. Wonge salat, wonge ora tau zina, ora tau korupsi, ora tau mabuk. Kalau fikih itu pasti begitu, syarat melakukan kebaikan itu pasti syaratnya banyak. Padahal sing disyaratake ora nepaki kejadian iku. Sing ora netepi syarat nepaki. Lah itu kata ulama, iku sirine Quran iku nak ngendikan datar, jagani kejadian ngono iku. Lha ngono iku dlelah tenan tau kejadian. Ngene wau. Ana lonte mumisah iku lonte. Mulai bar kerja, ya kerjane lonte maksudnya. Lha iku delalah roh asu, asu ora kucing. Contone iku asu ning hadis iku. Mboten sing nate ngaji, contone asu napa kucing ta hadis? Asu kan. Ana asu ngeleti lemah. Pikir ini. Saake ini cah, mung jenenge lonte agak priyayi, medhun ning sumur. Dijupukno banyu nganggo sepatu butin. Ya cara santriwati malah ra iso medhun sumur to. Barokah lonte ku malah pinter medhun apa? Sumur. Terus diombekno. Mboten iki cerita, diombekno pangeran matur nuwun mergo kewane. Asu ra ya hamba Allah. Diparingi tobat dadi salihah. Ya wis dadi wong saleh. Nah, artinya kan pangeran nak ngendikan kan wong iman be amal soleh iku ganjaran. Kadang amal soleh iku tumibane ning wong elek. Tapi nak ulama mesti ana provokasine. Apa gunane ngamal soleh nak kelakuane ngene-ngene pokoke wis bom bombardir lah gampangane wis. Wong diteror tok. Apa gunane ngamal nek ora ikhlas? Apa gunane repot. Pokoke dadi mulane ulama iku medeni, paham nggih? Mulane bapak riyen nak guyon. Ulama tak angen-angen menungso. Aku saiki sanut Quran lah. Lah sepundi mboten anut ulama. Tak angen-angen niku padha ulama wae kok tambah repot. Memang itu nyata. Sedekah nggih ngoten. Sedekah sing ditampa Allah rak sing niate bener. Paham ya? Cara teori ulama, sing niate bener, sing disedekahno dhuwit halal. Wis pokoke syarate ruwet. Halal bener ruwet pokoke walhasil ruwet. Tapi pangeran dawuh sedekah ya pokoke sedekah. Ya tenan. Ana kadang kejadian ku aneh. Niki cerita teng kitab, tapi saya ndak bilang ini hadis sahih, ada di kitab. Ana wong Majusi, selek-elek wong Majusi ku gak roh pangeran. Rabi anake dhewe. Mergo dia anak ayu, dia mikir. Anakku ayu dikeloni wong liya sing ngurmat aku. Dadi dirabi dhewe. Saking kurang ajare sinten. Bareng ape hubungan suami istri, ana wong nothok omahe, nggawa mboten nothok ing surah, nggawa lampu uplik sentir nih. Tiap diparani wong Majusi melayu. Oh angger geng sedelok rono meneh sampai salah samarot 3 kali. Suwe-suwe diparani, bareng diparani ternyata cah rondo iki wong rondo iki duwe anak cilik-cilik. Ditakoki, "Kamu kenapa begitu?" Kula nak eling anak kula do nangis, kula meksa njaluk jenengan, mergo jenengan sing duwe. Tapi nak eling jenengan Majusi, kula muslimah, kula isin. Mosok wong muslimah njaluk wong napa? Majusi. Jare sing Majusi, ya wis ketong-ketong ning kene tak jupukno gandum. Wong Arab ngene gandum. Dipikul gandum, dipikul dhewe ora ngongkon pembantu. Baru kayak ini langsung tobat saat itu juga. Yo ora sida ngumpuli anake tobat. Nah, cerita itu yang mendapat cerita itu di kitab-kitab hizib biasanya. Hasil ceritanya itu ada seorang wali mimpi ketemu Rasulullah. Rasulullah itu titip salam sama orang itu. Bareng ditakoki ning kampung kono iku ora ana wong jenenge iku kecuali wong Majusi sing berdua rabi anake. Akhirnya sing cah iku mau pikir, wah ngimpiku salah. Mosok Rasulullah salah alamat kirim apa? Salam. Walhasil dia mosok ngimpi Nabi kok salah. Bolan balik. Mboten enten namo liya. Mboten nggih sing namung tiyang niku sing namine niku. Walhasil diparani wonten napa? Wong akhire si wali mau cerita. Kula nu ngipi ketemu Nabi kan titip salam teng jenengan. Ape ra tak sampekno jenengan kelakuane ngono jare. Terus Majusi langsung muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Kaget wali. Kenapa demikian? Kejadian malam itu tidak ada yang tahu kecuali saya. Kok Nabi murah berarti Nabi tenan. Nabi kok Nabi murah berarti Nabi itu Nabi tenan. Nah itu sirinya Quran. Kenapa melepas amanu wa amilus sholihat? Itu beda kalau kamu ngaji ulama, mesti syaratnya banyak kan? Ngaper naik wae disyaratno aja niati nafsu, tapi niati ngekeh-ngekehno umate Kanjeng. Nah, padahal sing nekah dhewe kepen kelon. Iso diwarai ngono barang lha opo? Artinya asal ulama itu nak ngendikan mesti kakean apa? Syarat. Nak mangan niati nguatno ibadah, rabi jare ngekeh-ngekehno sunahe napa? Ruwete ra karuan. Ngono jek diancam nak ora sesuai syarat ora ditampa. Ya modelnya, tapi itu ya baik, ya itu tadi untuk pelatihan baik. Tapi kalau cerita ini kalau cerita sarasan. Kalau tradisinya Quran, kenapa ulama tetap mengagumi Quran? Dari ulama-ulama, ulama itu dawe dibatasi ruang dan waktu. Wow. Nak sing maksiat wong sugih, mesti nanti temanya gara-gara sugih dekne iso nyewa babon akeh terus selingkuh. Tapi kok nak babe bab melarat, gara-gara melarat dekne dadi lonte, gara-gara melarat dekne nyopet, gara-gara melarat nyolong. Kok nak ceritane wong sugih, gara-gara sugih dekne main judi, gara-gara sugih main iki piye? Pas melarat dadi sebabe maksiat, pas sugih dadi sebabe. Itu ulama. Tapi ki aja gedeng ulama iki cerita. Dadi ulama iku ana keterbatasan ngono iku, ngono maksudnya iki cerita. Lah Quran itu ndak punya adat itu. Pokoke Quran itu biasanya ngelepas amanu wa amilus sholihat. Mulane kula niku tambah kagum, kula tambah tuwa tambah kagum mbek Quran. Memang kalau Quran enggak pernah batasi, pokoke amanu wa amilus sholihat. Nah, penjelasan saya ini ada pembenaran dari hadis innali rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu linafahati. Allah setiap saat itu punya momentum, sing momentum dadekno ridane Allah. Mulane setiap orang harus berburu momentum sing dadi ridane Allah. Lah koyo mau lonte gak nyangka nek dekne diridani pangeran. Gara-gara ngombeni napa? Asu. Lah niku kathah malah anak Nabi sinten niku subhanallah. Saharatu Fir'aun niku gara-gara sopan. Wong dekne disewa Fir'aun kon nglawan Musa, kudune gak misoi Musa ta ra sopan, malah sopan. Qalu ya Musa imma antulqiya wa imma an nakuna nahnul mulkin. Monggo jenengan riyen napa kula riyen. Lha iku pangeran ra mentok lho, mergo barokah napa sopan. Fir'aun wis waduh piye cek didu kok malah sopan. Barokah sopan monggo jenengan riyen napa kula riyen. Pas sampe pertunjukan adu sihir. Qalu ya Musa imma antulqiya wa imma an nakuna nahnul mulkin. Terus Musa itu ya nabi qala balagumun jenengan riyen mawon. Cara Musa rugen beneran gitu. Dadi ora mesti. Lah sing repot waliane nggih, kadang azabe Allah sukhtuwah dibarengno padha ra roe. Ini kasusnya Sa'labah eling-eling. Sa'labah itu tukang iktikaf ning masjid. Sampai dilakopi hamamatul masjid, merpatine masjid. Ora ana sahabat khusuk kaya Sa'labah. Mulane sing latihan lomo atok saiki aja ngenteni sugih. Kudu saiki, sing biasa lomo saiki. Ya mulai melarat iki saiki. Tapi aja melarat teman-teman wae sing mau masalah kan. Akhirnya Sa'labah yo ndongakno Nabi kepengin sugih. Kanjeng Nabi cek sempat jawab, "Bah Sa'labah, ana melaratem luwe apik." Kok Sa'labah ora tau wiridan, ger salam langsung mlayu mulih. Sesuai Kanjeng Nabi takok kena apa, Bah? Bojo kula teng omah iku ora iso salat ngenteni pakaian sing kula damel. Dadi nggo gentena. Alhasil didongakno Nabi akhirnya sugih atas permintaan Sa'labah. Wedhus zakate pinten? Per 40 pinten? Setunggal kan. Nak 80 loro. Lah misale saiki sekitar 1000 piro nak 1000? Pinten? Selawe iki. 1000 selawe. Lho tenan iki selawe. Nak 2000 50. Lah wedhuse Sa'labah wis benal jabalin. Benal jabalin gunung Mekah wong Arab nak diwedhus sak kuwata-kata. Istilahnya napa ma benal jabalin. Kira-kira wis ana 3000 4000. Sahabat ngitung sekitar 4000. Berarti selawe ping 4 ya 100 ya. Lah iku kok trucut ngomentari Nabi ngeten. Lah zakate piro? Dene mulai ra jamaah. Yo zakate pokoke per 40 wis sitok. Walhasil kenake terus akeh, bareng kena akeh. Inna hadhi laisa bizakat, inna ma hadhi kharas. Iki gak zakat, pemerasan. Wah iku pangeran tersinggung, nabine diarani napa? Pemerasan. Semenjak iku Sa'labah dikai ati munafik. Wis ngono binasil Quran. Ora riwayat si mukhtalifah tapi binasil Quran. Iku disebut fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu wa ma wa'aduhu wa bima kanu yakdzibun. Jadi gara-gara medhit wong soleh dadi ahli neraka, rupane Sa'labah. Gara-gara lomo wong majusi dadi ahli swarga. Lan kabeh ulama sepakat ibadah paling apik ku lomo. Mergo lomo dilakoni wong keliru wae bener. Dilakoni wong keliru wae bener. Elek-elek dosa medhit dilakoni wong bener wae keliru. Ya mbok ulama mboten kepentingan ora kurang ros pokoke dawuhe ngono. Nak delok contohe wae ngono. Sa'labah wong bener tukang ning masjid, medhit keliru. Majusi keliru gara-gara lomo bener. Lah wong sing nglomani ku lonte, sing dilomani asu. Lho wis keliru kabeh. Iku nek hadis sahih, sing nglomani lonte, sing dilomani asu iku wae jek bener. Mergo napa? Lomo. Dadi lah, tapi nek ulama dawuh ora iso ngono, mesti syarate sedekah ikhlas, donyane halal, ruwet ra karuan. Tapi kira usah ora iso nyalano ulama, ulama ngono kok hadis. Ya, tapi iki kula namung cerita kene apa nak Quran redaksine umum, paham? Kula namung ndek kepentingan kene apa nak redaksi Quran apa umum. Mulane Quran sing kata walladzina amanu wa amilus sholihat ya sudah begini, yang iman dan amilus sholihat begini. Karena amilus sholihat itu butuh momentum sing dadekno ridane Allah. Eling-eling masyhur to. Wong kula gadah cerita kathah nggih, kadang aneh tenan nggih. Niki kula tak cerita teng Ihya. Ada Nabi Isa, niki kisah nyata. Nabi Isa melampah-melampah ambek kaum Hawariyin. Kaum Hawariyin itu sekitar hanya 12 yang orang-orang pilihannya Nabi Isa. Di situ tuh ada preman terkenal. Bahasa Arab preman niku kholi. Kholi itu preman. Wong ketemu mesti melayu. Mulane diarani kholi, wong mesti bringsatan roh dekne. Mantan geng wis pokoke geng tenan deh. Bareng roh Hawariyin sing raine resik-resik wanteng ku, dia spontan tertarik, wong kok soleh ngono. Akhirnya melaku bareng. Melok. Dia enggak sadar tuh ikut. Bareng dekne pas ikut ini Hawariyin sing pol guri iku risi. Mergo dekne wong saleh kok jejer wong napa? Dolim. Risi. Wong kok mlaku jejer apa? Preman. Lah pas risi iku langsung Pangeran ngekeki wahyu ning Isa, ya Isa, sekarang juga Hawariyin sing pol guri iku makome koyo preman iku. Preman iku makome koyo dekne sing diwalik pokoke. Bahkan sebagian riwayat ketika Khalik preman iku mulih ning omahe, iku diikuti Mega. Nggo bukti nek dekne wis wali. Sing Hawariyin biasa diikuti Mega wis gak. Lah ketika Nabi Isa takok, "Bimadza ya Rabbi, karena apa?" Kawulaku iki wong dolim, dekne seneng wong soleh. Jadi tak angkat dadi wong soleh. Sing kawong hari mau wong soleh, gedeng wong dolim sing ape dadi soleh. Berarti dekne nutup rahmatku ya. Walah ngitunge Pangeran jare nutup apa? Rahmatku. Padahal mau risih tok wae tapi dihitung apa? Nutup. Nah, mulane kabeh ki ngalim nek ana preman ngaji di baro iku sirine ngono iku perkarane ora oleh nutup apa? Rahmat. Akhirnya umate macam-macam. Perkarane yang men buka napa? Rahmat. Dadi kaum Hawariyin puluhan tahun wis keramat gara-gara risi jejer wong dolim langsung kalah. Jadi paham, iku paling angel. Iku disebut napa, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arrudu li nafahati. Mulane semenjak ngaji niki sampean pokoke setiap saat momentum hasanah itu jangan pernah Anda lewatkan. Saisa-isane. Misalnya gampang lah, nek ape turu Gus, misalnya kayak delok TV ning omah sumpek, delok TV timbang ganggu tangga wis, delok TV. Sing ono ae timbang ganggu napa tangga timbang ngrasani. Bojo kula biasa delok TV. Kula nate delok Gus, Gus. Gus kok jenengan bebasno bojo delok TV timbang ngrasani wong mam. Padahal aku ning atiku ya padahal delok TV ya ngrasani. Lah kadang delok gosip. Tapi kan mau ngrungokno tok. Tapi intinya taat itu gampang. Misalnya ape turu wis niati wae ben ora maksiat. Mosok turu maksiat. Jadi taat itu gampang. Misalnya ape turu diniati napa to? Taat. Mergo ninggalo maksiat iku napa ibadah. Lan kula nate cerita teng mriki ana wali ku turu terus. Sing sitok amen tahajud mbek poso. Takok Pangeran, Gusti sing setingkat kula nu sinten? Wong iku ya. Wong iku penggaweane turu, tangi pendak salat fardu tok. Janggal kan dene wali kok amen apa? Turu. Bareng takoki, "Kena apa kowe kok turu-turu kecuali salat fardu?" Wis sak pinter-pinterem poso mloka-mlaku ning pasar tetep tau delok wong wedok tau kepengin. Lah nek aku rak turu. Dadi ora tau delok wong wedok. Ternyata taate diitung tapi wali sing poso ambek tahajud kan mlaku ning pasar delok wong wedok, ketemu wong ngrasani kan jebule impas 0-0 dosane ambek ganjaran. Nah tapi wali sing turu karena ora tau maksiat iku tetep luwih akeh. Mergo dekne duwe taat rupane salat fardu gak di maksiat blas mergo napa? Turu. Jadi nek sing turu kepen dadi wali ya iku mau sarane. Jadi kabeh nek dielmoni ternyata jadi napa to? Taat. Mergo sing darani taat kok nglakoni perintah ninggalo larangan. Lah paling efektif ninggalo larangan iku apa? Turu. Lah wis do pinter dhewe lho. Jadi gampang ibadahku gampang. Eling-eling ya. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum napa nafahatin ala fatata'arradu napa linafahatin. Mun wa ma arsalna min qablika rasul.